Pancet oranye. Godho. Jere wingi lek godho masih 5 arep. Ku tahu lho. Wes mari mangan wes. Tahu ya, Mas. Mari sarapan. Tadi wong kok. Rene ra mari sarapan lho. Oh, ngapain? Oh. Wes iki. Ke di rumah aku ke kota. Enggak kanyang tok. Kayak kelau. Apa ndak tiga lawo? Gak seneng kelau. Dipaksa makan tahu. Panganan. Lah iku sing entah. Engko tak goreng. Giring kawan. Lan dia duit elek. Wek cilik. Panganan. Oh. Lagi ha, mbek mulu-mulu. Mangan iki kok yo majen tae. Kapiro aku duwe. Pah. 3.000 iki lek belum 2.000. Panganan. Iku yo majen entah engko tak goreng marine tak goreng. Tak pangan kok. Ki camilan lawan. Mana bapak gak enak. Aku goreng iki gak enak banget. Lho, kamu ora duwe. Enggak pas wes. Pas. Panganan iku yo majen tae. Wah, 25.000 aku mah. Hah? Panganan? iki. Pangan iki. Mangan. Nggo apa kowe iku? Cenil apa kan jenenge? Ndono kari kambing. Kari kambing tok. Kari kambing tok itu. Panganan. Oh. Aku cukup cangke 5.000 kok, Mang. Iki hek mulu-mulu. Masa tak kelawo dah. Tak gajang panganan. Tak cukup menah itu wae lego. Keting aku. Oh. Ka enak ya. Enak lagi. Minta loro aku. Warek nek kene aku. Ngelamun lho. Ada yang mbak, kadang ni mbak, tukang nguni. Kuai tak umbain. Apa dah? Apa banyu mari Jangan terlalu kambingnya urun. Iya, kau tak umbain.